Kakang Resi. Marmo manungkung jebul kaprebawan dhateng Cipta Paduka suka hangrawuh wonten ing prepat kapanasan geger kang para kawula Durandara manguyuyu dhateng rawuh Handika Hadiguru Kakang Bathara Narada iki saksara Handika Hadiguru nimbali dhateng Rakakara tebih ndika kepareng awe perak sasampunipun kula perak kepara ndika ora ketaken. Ingkang pekanten Hadiguru, boleh wonten dawuh brandangan kekedah kula tampi saya kepareng Hadiguru. Kakang Bathara Narada. Lha nggon. Maramanipun dika kula parengaken kepara ngarsa jenipun ulun kanthi parambakan ing rekanugrahan. Ingkang kedah pinaringaken dhateng titah marcapada. Wujuding owah iyu Baskara Jati. Oh, mati mati guru. Iya kakang. Ulun kapan terdampang woso saking hibang Bathara Tunggal. Kepar ngampil wahyu Baskara Jati. Miwah ulun kaparing tali soto wonten ing jagat bebrayane manungsa. Anindhing sintenta titah ingkang bagus ing bebudhen. Wasono kiat nampi wahyu Baskara Jati. Lah tumrap Hadiguru sintenipun sinten to titah ingkang kedah sembada nampi wahyu Baskara Jati saking pitangan kula titah ingkang kawinampuk nampi wahyu kedah nggadahi ciri-ciri tigang perkawis sunggal peduli dhateng kawontenan ingkang angka kaping kalih tansah mas paosaken dhateng swasana negara klebet menggaliaken kawula alit jangkepipun ingkang kaping tiga kakang satriya menika kedah jejeg adegipun tansah ateteken amar makruf nahi mungkar dados
menawi satriya tigang perkawis menika saged dipunpundilan binudaya tatamtu menika ingkang sembodo anampi andamping wahyu. Ayo Adi Guru. Langkung rumiyin kemarin kula badhe mangsuliat tur miwah sabda paduka ngajeng. Kapan tebaran panguwasa satimbang kulun Bathara Wenang andika sampun teparang ambil menika katon mahyu sampun menasa paduka tartamtu mekaten. Wujudipun mahyu kadiparan Adi Guru. Lho, menapa kedah kajareng sak menika? Kaya nak bodoh sani kita sesuatu Pak Amin bodoh ramalah rapesa rasa. Oh mekaten kakang. Iya. Babar kansar tower di nembah yubas koro jati. Meniko wujudani pun gambar serengenge. Putih memplak asorot pak dan analahi kadasaran pembangunan pojok papat. Awarno biru kanti seratan ing sak ngandhapipun. Oh mekaten. Iya. Lah mereka berdiri pun mujutakan pranambang yang akan disorotkan gumilang angranui tumuju marang beciin kahanan tumrak nuswantoro yang tembini. Oh iya. Engkang apa kata ngalik serengini utami Baskoro menikom mujutakan untuk sumbering pepadang inggi sumbering panguripan. Dene warna putih menika mujudaken pangijawan taing bebener keadilan sarta greget karkat kang anyar. Dene sorot padhang kang sumunaran lahi mujudaken sawijining pratandha saking satunggaling maneka warna kahanan menggat gambaraning warna banyuning negoro utawi banyuning segoro sarta akasa lan langit ingkang handelar rasa kamardikan tumrap sabaran patrap lan gegayuhan. Makaten Adi Guru. Ingkang nampa tiga pojok sekawan kang sami jantranipun minangka tandha bukti sabaran kahanan kedah saged saklaras. Ingkang nampa sekawan pewujudan gambar srengenge apulas putih memplak kanthi gebyaring sorot kang cacah tigang dasa iji iji lan saben gegambaran sorot panjangipun sami kelawan garis kang mapan wonten sak tengah-tengah ing bunderan srengenge menika mawujudaken bilih ageking satriya kedah atetekeng dasaring negari bangsa perkawis lan tetep manembah kateng tuntunaning agami ugi mawi aparitan hukum bangsa wekdal. Iya menika kakang kula kinten jarma ingkang sembodo nampi wahyu menika ing tembi badhe unggul jayanipun saklebetipun perang suci menapa ing kawastanan Barata Yudha Jaya Binangun. Miturut pitanipun Adi Guru Barata Yudha Jaya Binangun menika masih pitung taun malih kirang langkung namung 3 taun malih kakang. Nah, jeng, nah, gak pernah dibeluk lo derek. Milo saking pemanggi ulun kakang, prayok gini pun, anggen kita hanin tingi satru yang kan bagus yang budi luhur yang tau tangan. Monggo kakang samya minggo warno wujuding brahmono yang kan pratitis yang samu kawis tangguh. Suami lo derek kena dibeluk. Samio nganglang bawono kakang
lajeng temani tanggal menapa kula badhe asale nami Begawan Rohman. Kula Begawan Rahim. Kalane mriki niki. Inggih Kakang. Sarujo sanget monggo sinartan pantering panyuwun kunjuk meringasani kenakarya jagat. Andhap kita saged anentremaken bawana sanisipun. Monggo Adi Guru. Thank you.
sosno. Nagarya panjang pun jumpa silukir lo jinawi kemari Pak Karto, Toto, Lan Raharjo. Panjang lirik dopo capani pun jemur kami bawani pasir samuk berukir gunung.
nagari ngasmu ngungkurake pagunungan ngiringaken benawi nengenaken pasabdinan ngajengaken bantaranaken. Loh tulusin saroti nandu jinami murakan saroti nunggu kemaka tondo poro kawe insa melampah layak gagang rino wengitan ono gendatulah petan ono sengsan yang tebalan peribadi rejang monco projeng ngegedrim projeng asno pangaro jejel bikin tepung kita buta ritis papan liar katina rupa ngecakin kotor aja ngegari kato kato ngoporo kawin diso ngadiso kato ngayon tentermati ngemukul maan pangoleng tetangan iwen iwen kebu sabi bebe ayang tamongin insanyo cinancangan yang reno anggarin pangunan dinin manci dalu mulai merangkan dari diwi diwi tanorokan cicil sawiji berharjo tebi saking parang mukot dini proniakanin proje abdi mantri bupati kaliwon madono panewu samyo kontak kau tamante tanomen samyolan pacecingiran pangsami hamungat putrukun sayek seko kapti dini rombat kayan negari mar memangkur negari ngasih menempuh pepasang dadya praja kang gedhe bore padhang jagate juru kuku sato pun carane turpa jero tancepi awit boten ngamungaken kangen kenging praja nadyang papraja mahapraja kata poronalin beringin sanyo tumungkul bawat kraus anyawut doro sorowati tanono ikun sanyo genubatin bondri dopan sanyo mongkauklan pambekan rosinar panti miwap kayung yun pepiangin kau taman bebasan projokan cerdak selengkung ngantepi sami mantiyo irman jitman tromong sopok dua sok bulu peti gelondong pengareng-areng peni peni rojo peni guru bakal guru dati sayana honok ngatur putri pinong koton dosih kelintunya katresnan sinten kekang menang renggane keraton mas kino menang genucak maju juluk Prabu Suryudana iya Prabu Duryudana Jaya Pitana Joko Pitana Maharaja Kendari Sukta Sri Bupati Kurupati Tripamansah iya Prabu Kurawa Hendra dene jejulu Prabu Suryudana suyut ing pepengil dana ing pawenek agung tanane sanata kawan para kawulane lir pindah ilining kirte mijil saking Narmada Duryudana mangkutaning prajurit Jaya Pitana rusing pamuja Joko Pitana wiwit mudha dene ora menolak bojo Sri Bupati Kurupati menang ratoni darah Guru Maharaja Kendari Sutak Majani Dewi Kendari Teripa mangsah nalika lahir sanata dampit tiga dene jejuluk Prabu Kurawa Hendra Krana kasumbatan tenira mangkreh sanggane para kadang kadyan sapa Kurawa kacari tonalin drengas kino berbondo berbandu berbondo tergesi sukiro jokrono numpung krono bijis us kalau pengrat kasugian yang Prabu Duryudana sakprotlonin jagat
berbandu tegese sugih sedulur. Mung ana cacate sawetara Prabu Duryudana kirang marsudi marang Reng Toto kramya poto tandane. Kadang satu seneng sami tumungkul ngersaning sangeta pansami nunggu mringkarsaniwa. Marma kelagu denyang darapeni watan meksu mung asusungaran. Adiga ngadigo ngadigo nang ndelake dupe dadi kadhaning Nalendra gung binekara. Yen to kinungno yare jajan sarta pambekayura Srinarpati. Yen disaratri kan ana kendhate pranglok mumbling kang murweng kang sikep nuju hari Respati. Sanata lenggah ing singgil ngaturake kang pareng marak lenggah jajan inggih punika pandhita Brahmananing praja. Para Resi Duruna Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja putra. Pandhita putus marang saliyan sanes koran rames dikasamaran upamusuh ing jaman manungsa. Tan mukal lenggaring praja nggon ini kaya dadi bapa dwijaning bangsa Kuru. Bapak kantun semambeting ngikin kepar lenggah kiyayak praeneng kelo canggran itu hukunipo Narpati Ngawonggo jejuluk Prabu Karno Bismantoko Tali Dharma Yo Soyak Mojo. Satrio bagus warnani beranyak pas semone Orocet pangan ditane guno seneti kulitan denikan kuami nyonggo bobote ngaperan. Marmotan mokal pelenggarin projo yang kumtino lokolo gadyo pang-pang pengaruh marumi projo ngasimo. Demesin tentengkan keparan caket pasir bani yayang pun jemeng pertolomu kangen. Tuh punika satra saking ploso jenar peparak Raden Haryo Suman Yo Sumantri Gantal Pati Yo Sang Swila Putra Gondangin jagat peparak Ki Patih Julik Haryo Sangkuni. Kadang ngoto kapernah paman turut kolik lakam manduk lebo martrin boso putus marang reh ngering projo marmo hanggung renang ketakin piswani kelawan sang kato. Imburi sinambungan pangabian terane satro tirto tinalang kasirat den kato marmo satro miras paniti sastro dasar putus mangreh Porat dio bolotan muka hanggung kintak desat dio lureng tamtomo. Bukan berlebar pansam yang gantung sepung atas putusan jenik rata karambat. Nanti goyong doyong doyong pancak sejini pasewakan. Penumat dianik patut dengan sangat harus menggalih toko rajang negari. Parandri terengatus kabak para ketutup rantani pun ingkang rokoy Mandraka inggih Sang Rama Maratua Prabu Salya mangkono pangutas marang ndhas saking Sang Prabu Duryudana Radyanto dening Sang Hyang Wibisana.